Iya, lagi ya tenan lho. Action ya. Satu. Biarmu. Oh. Mangget jegok. Aku iki tambah sithik kan jegoke ya ngono. Eka, bintang tamu ingkang kondang ngaloko sini sayang. Halo Bude. Budhe ndasmu ngono. Budhe iki udel munggah ya, Kak. Lagi petuk ngene sing entuk ndas. Lah kowe biasane ya ngendas-ngendasno dalang kok. Kowe ning kene ya musuhe ya ning aku cucuk lampah aku ora ndendas mangsamu. Duwe nih cucuk. Lah makane wis dicucukke Surasembada merga panggonamu saka kono. Aku ya saka kono saking suwene ning Purwodadi. Oh. Tangga lho semesti Eka kuwi. Aku manut karo Bude berjalu. Ngono ki nek pamer ra dituruti ndak manu muring. Budhe berjalu. Jalune molor nyucuki apa-apa malah kujur. Enten pirang meter kira-kira molor jalune. Anu ndemben anu 2,5 meter saiki. Waduh, Saiki ketok gundul kucing. Lah ora tembus tanggane nang ngono. Wis sing marah Oke, ya. Dek, ayo. Sing ngangkon ketok ki awakmu, ketok sik Budhe. Nanti bang ora ganggu gur ngiwong-ngiwonge kok setela kok. Lah ya padha wae ngaku ngono ya jadi enceng wae kok ngopo. Bener Aku kowe. makane rene iki ya kewaget aku. Ngapa? Lah aku kan rong dandan. Nggih. Mbok aku trimo nggo kudungan, he bancine teko no. Banci matamu ya aku ya ngono. Lah jenengan apik bajine teko wis dandan ayu apik. Lah aku goncengne sepeda ketok jembatan kono. Iku wis entuk loro lho, ndas karo patah lho. Lah apa? Aku entuk nek jenengan palange ngalih to. Heeh. Padha aku ya ngono. Lah iya anak panahe mrono. Rono iki parane karang ning letter S neh aku. Waduh. Lah nggonmu biyen to kuwi. Aku ya tekan kono padha wae kok. Nek letter S aja banter-banter krungu Pak Lurah. Aja. Pak Lurah malah sing ngeterke Pak Suroto rono. Oh ngono to? Oh ngono. Lah rombongan ya. Anu sosialisasi. Oh sosialisasi. Non ya ana tegese lho, Kak. Suroto, suki apik, roto ku merata berarti dia ngerajani sembarang kali. Makanya manut urae wong petinggi kok. Lho ngono. Wah, luar biasa tepuk tangan kanggo Pak Suroto. Amin. Yayine Wah, hebat. piyayine Jan Cakrasembada ora ketang brengose rapati usum. Lho brengose genah ya. Lah wingi panjenengan omahku ketok kandel saiki entuk ngerok rada nyisek. Wis entuk telu. Silet anggar rego 1000 wis Entuk bulan-bulan. telu ndas sepotong karo brengos. Lho ngene Tak iki ya hitung. Surasembada ya. Pokoke tak hitung sak nggon 100. Mati ora kowe. Aku ya ngeling karo awakmu Bude. Medun karene seka, Yo, medun. medun Dik, medun. Aku ora mudun angel kok. Heeh. Lho iki ya wong sak tengkel ya. Apa jare tak gendong ngarep apa mburi? Lah. Nah mulane aku sak tengkel ben ning kene ae nek ning kono ora ketok. Heeh. Wong aku digonceng rene mang dek sinden ayu-ayuan lah api-api to. Sindene teko. Aku mah tak sawang ya ngono. Mbak penyanyine teko, aku Jebule? dibonceng rene teko. Ngoncengke senek nyapa Mas. Aku Iya, Surasembada ya wong ya cendhek banget. Aku di sini kamu di situ ngono Aku di piye? situ kamu di sana. Heeh. Iki MK musik iki singkatannya apa, Mas? MK kuwi metu kerep. Oh. Tegese laris. Kuwi mah Surabaya karo Mas sing ngagem kaca tinggal. Ngono. MK mlorot katoke. Oh mlorot kathoke. Sapa MC-ne apa player-e ngono gak kendane. Lho kendane kok ya kenal-kenal lo. Iki MK yo nek artine. Apa? Matamu. Lah ben nambahi kero ora sida to kowe. Wedi nek kedendok karo Pak Hardono 100. 100 kan. Oh, teletabis ya. Lah kamu bujangmu mbok tinggal ning kono piye? Lho kok malah do minggat. Nah aku mbok kon mudhun aku tolong pancing ngono Bude. Yo. Ayo mangga ya. Wong kok ayune kaya ngene. Yo seru petarapan Mas. Taraman ya. Mbak Eka. Petuk karo wong ayu kaya ngene iki Ya, aku iya. arang-arang lho Pak De. Lah yo Bude iki berarti kan yo. Amin. Aduh. Nek panjenengan cobi mriki Pak De. Nggih. Kula Terus teng ngene iki. tengah. Heeh. Lah Bude wonten mriki wis kaya keluarga berencana. Keluarga, heeh. Nek panjenengan sing ning tengah. Aku gendine tengah kene Kaya Kak. apa? Kaya gapura. Kaya keluarga bencana. Oh, keluarga bencana. Lah kok iso trepe bencana nang nggondi Lah ana manggone. tenggok ada dele ketok wedok ana kuncine Ah, iya. Lah yo Heeh.
ngene iki ya timbang nyusah-nyusahke ya tetep tak gawa kok ya. Pak Surata ki wis bijaksana. Piye? Ngundang bintang tamu, ngundang penyanyi sing ora resiko. Iya. Mbok arek piye wae iki gak iso meteng iki sak bosoke ngono. Kowe apa demek ngawe. Wis kulino, tangan anggere kulino grilya pe munggah dadi medun. Iki lho apa jane ngono kok iso. Lah ya kok iso gede men kuwi lho. Tak Iki kandhe. iki jenenge ya Surata. Lho kok iso? Ketoke susu jebole rata. Aku demek entuk apa ora? Oh ya padha ndene ya. Atos sih. Karo sing kagungan dalem ya. Alah, Iki suasana. ayune. Amin, alhamdulillah. Nek dandan untune aja teko benges. Iki Mas tak ngenekke wae kok. Oh iya, kaya wong bar mangan bayi kowe. Gak letak mbokku. Heeh. Iki sesarengan campursari MK Musik miji saking Lala dan Cekel. Nggih. Ugi kaseng kaya kasembedan Sanggarias Isna ingkang miji saking Godhong ki sound sisteme ya rada kepenak. Nggih. Saka ndi? Kirangan. Lho, ora ditakoni to? Mboten saking pundi, Mbak? Heeh. Sound sisteme saka ndi? Oh, saking griya lho. Oh, saking Sound sistemnya saking Tak kandhani bolo. penyanyi anggere kakean nguntal Santika, nggih. Mas sing muni sing ndi? Sing pink, sing kuning apa sing coklat? Apane? Lah mak sound sistemnya saking pundi? Saking griya. Penyanyi anggere kakean nguntal karbit. Ya mencla-mencle. Beda karo banci. Lah, sampean- Kakean nguntal karbit gak bakal iso manak selawase. iya, iya. Heeh, Yo, dadi yo. duntalke nek metune kene. Ya ora bosokne lho kok. Kok iso? Ora Ya iso metu, Ya ora iso paling kok metu. bedadak to. Atur nelipur Paripur Budi. sawet wis leres. Nggih, Nggih, nggih. Emi, Mumpung sowan wonten dalemipun Pak Surata. Bapak Kades. Nggih, kula saking Sragen menika ekan ndang tak uget-uget. Oh. Derek sowan wonten dalemipun Bapak Surata, Surata. sekalian Menawi ibu. piyai mriki dereng tepang kula derek gladi tepang nggih Pak Ardono. Sampeyan men dikenal kabeh semene. Oh ngaten. Dhisik ki mung Emi. 2,5 saiki rek 10 juta ngono iki. Lho ampun, kula nek 10 juta mboten. Mboten. Kalih nggih. Pak Ardono kula wingi kula nyuwun 30. Ah, nggih, ta nggih. Kula panjeri batal ta? Napa? Lah iki kulino mlenjani. Awak ae Pak Dek nggih. Pak Surata nyuwun Nggih. pagungan apa nika, Pak? Dados Nggih. aku rene iki yo karo idep-idep golek dulur. Nggih, Lara. Wae dulur karo duit iki kudu dibotke. Botke dulur. Duit. Gladi wano. Kowe mare abot dulur. Ya dulur ya nek Cekak aose nek dene dulur ana duwite ya ora samule. lah nek dulur ngwehi duit apa ora ditolak? Ya ora Rezeki, ditolak. ngono. Muga didongakne Pak Surata. Surata. Mugi-mugi pinaringan panjang yuswa Amin. sekalian ibu. Amin. Pinaringan katahing rejeki. Amin. Murah sandang tuwin papan. Amin. Wato momong putra wayah temeka puputing yuswa. Amin. Amin ya Amin, rabbal ya alamin. Ugi kangge pinanganten Mbak manten panjenengan ndongake Buje. Asmane sapa, Pak? Aku ora diaturi kok. Dek Windarti. Windarti Kali kalian Mas Ajoto Krami. Sunarno. Oh, pinanganten kekalih nggih menika Mbak Windarti Ajoto Krami dumateng Kang Mas Sunarno. Sunarno ingkang mijil saking Laladen. Klaten. Sawas Cawas. Klaten mugi dadosaken manten ingkang sakinah mawaddah Mawaddah warahmah. Mengke dalu lumah-lumah. Ya, terus? Derek gawe bocah. Mumpung iki usum bediding ngono ya. Heeh. Mugi semuanya pisan. Tapi ya muga-muga wong akhire kan ning kono to ya. Heeh, muga-muga dadi bocah soleh lan. Soleka. Amin. Nek aku ndongake ya nek nggo Mbak manten. Mbak manten piye, Mbak? Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Wes saiki ya Piye iso kuwi? ngono to, Kak. Apa? Wes saiki iso basa Arab barang rekakmu Yo kondi. iya to aku ki Kok langsung kok nggonku ndek ngene? Pondok lho Oh. ngawi Pondok ngawi. ndi? Ngawi kondange pondok. Heeh. Pondok bersalin. Lho. Oh, lah tak kira tebu ireng iki lho, hampir selapcut tak kira pondok nggonku Paling pojok. ora nggawa basa Arab lho. ngono. Bismika Allahumma Bismika. ahya wa bismika amut. Kuwi doa Sing mburi kuwi lho medeni. Amut lho. doa arek turu. Lah kuwi manten ini gak turu. Lah nek gak turu gak yo gawe bocah kuwi mau. Kuwi ya pekok kuwi ya. Kuwi bla-bla kok sing ping ya kudu tak. Ojo wani-wani karo banci. Iki ya tukang kendange ngeyelan ya. Kuwi kurino ngetengi wong. Oh, lha kok ngerti? Lho ngerti yang pawan ngono wis ketok nak slutak. Meneh ngerti banci randalan-dalan. Oh, lah, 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 lah. Ngerti ngene iki ra wani tandinge, kelasé beda meneh. Iki mbiyen sing ngendang kuwi tau gandeng karo kene. Oh. Ya Tenan. toh? Eka,
Lho jamane kae aku seksine lho. Kowe karo sing ngendang patutan anak siji. Ndase ciduk kae gak aku arep. Geyong to. Iya. Oke sing betot dirimu aku ya kaget payah marip kae. Badengku sapa rek cendik mlaku pelipel-lipel jebule rek mecotot duduk dasmu. Malah aku dhewe. Karo dengi malah karo sing ngendi sing nyaron kuwi. Kene. Metu ge nek ndase tak cites kae. He. Lah ki malah dadi apik ngono kok ora brunggil kok. Atur lelipur tembangan. Monggo ayo. Sing nuwun panjenengan amarga panjenengan apa bintang tamu. Oh ngono. Niki Nyuwun wonten Pak Suroto nyuwun wonten pamundutan pamundutan. nggih. Pak Kadus. Nggih. Pak Kadus Pantekan. Pak Kadus. Nggih niki. Mergo mawis gawake kursi aku. Nggih. Ngersake lelagon menapa Pak Kadus? Sesideman gitu kan niku. Oh kangen ati, mau jari Lagu sesideman. sragen populer. Wah, lagi Teko kene ya lagi viral diterusani gitu. nggih. Kangenate dilanggamke, dicepongke, Dibawani dindangke. sik ora Pak De? Prayogi dibawani. Bawa saitik ngene ya. Sithik Sithik nggih. wae wis merak ati. Nyuwun pelok 6 nggih Mas. Nggih. Lah iki budhe iki kok mulih nyapa? Oh ngaten. Tapi malah kondur kok dunake isine TV. Lah penakno buah Mi 5 balik untuk TV berwarna 14 in. Ayo jan. Jumbo Nggih. kangening ati. Bapak, Saya cendik kok. Suarane landung men ya. Nah, ya bener nak 30 juta ya Bapak. Tenan kan. sindirane jan mantep lho. 30 juta. 30 juta ya marem tenan pokoknya. Nggih. Ajen. Karo ndengi sertifikat. BPKB. Suarane nurut tusuk kaya tikus. Kari-kari kok elik. Lah tikus kan nurut tusuk. Oh iya. Maksudnya Moga baleni. anu ning dhuwur. Saiki tikus lutak ya nang kantor ya oke. Anu Mbak Nia jajal jadi Dalam. ganggu sik jajal. Nggih, monggo. Durung soneng kang anggarwa. Iki ceritane ngono Budhe Nia wis kagungan garwa ning Pak Hardono ki tresno marang panjenengan. Engkemane panjenengan wis duwe garwa. Oh apa tak wayuhno apa ya tak gopo kira-kira. Lho dijak rondo nek bengi tak tok tak Lho, tok lho iki. sembarang iso nang kene alron. Lho Payah panen. paling ya wedhus padha iso. wekku ya. Rek kok klotakan. Wis mbok ketok kae lho ya. Wes kok. Ketok 2 kilan dadi serapati ana. Ya monggo Mbak Ika. Wangayung rucet wae perandene meksa Akhir-akhir rembukan kencan. kencang. Kok nang perapatan ganyang. Ngrungokke. Ya. Tak cegat nang pojok Sukodono kok. Aku cedak BKK kok. Oh, cedak BKK. Lah aku asli kono mau. Oh, sing polsek e. Oh lambemu. Mesate paran jebol ni mas uga nanggepi Waduh. Cia. coba aku njoyok ngampil swanten panjenengan Jajal Mbak Nia. Tangan tenan aku Mbak Eka tenan. Wis ra iso wiraswara tenan aku. dasare yo piyai laris. Iki nek Anda- paning ngendi-endi kaset terkenal dunia. Kok- Budhe Nia. Nang nggon Ngendi to kaset? kaset turut
dadi sing renek seragen ngendi to sing ora kenal. Mesti Bunia kabeh. Judul Budenia. Ning wayangan judul Budenia. Terus dengi memean tutuke. ilang. Budenia. Heeh. Terus nek siji neh Kak. Siji neh. Timbo ilang Budenia. Sing ana timba lho nggonamu. Jebuleni masuko nanggepi ayo to sambung rasa nyuntak tresno ayo sithik ae Budhe senadyan mung Srana piranti Pangambyong bole pesan karantus sauntawis tunggal lagu. Nggih. paling ora panjenengan ning nggon kamera iki ben ketok nembang aku ning gurine panjenengan nah dadi backing terus? lip sync Aku sing ngene-ngene, Ya. kowe sing jeplak ngono ya. iya. jeplak kaya truk Lho lah, tene kabeh nek dijeplake ora iso mengo. oh ngono ya Lambe ku nek dijeplake sarwa untu karo ilat ora bakal iso mengo. iya Heeh. Ya tetep ora ketok ya jejer wae kene wae aku malah dadi isin. Heeh ya. ayo coba gambarmu wong iki lho takwane nek gambarmu kamu kan lip sync aja aku sing nembang panjenengan sing ucapan ya anu anu gaya-gaya ngono ya Ya digaya. Nek kowe ndekem. Lho, ora sandek ora ya. Ora tetep ketok. Ben ora ketok. gambarmu Aja. aduh. dadi pergerakane iki ketok tenanan Iya, lagi ya tenanan lho. Actionnya. Aku. Gambarmu Aku. mangan gejigok aku iki Tambah sithik kan jegoke ya ngono wae, aku mah ya mek jeglung kok. gambarmu uga Terus. Wes. Ayo. Lah menika nek roban cinotol nggih menika. Matur pengen garap aku ngono to kowe. Ora iki cengkok. Lah kowe mbok cengkok mbok malu dlusupke tekan ngisor udel. Budhe niat cengkoke hebat lho. Kok ngono? Ngono, bakal ngerti. Made in Sukodono Pojok. Ayo. Terus dawak kena. Dados. Semangga. Kangen ning ati, rencang-rencang. MK Monggo. Musik. Duet Semangga. kangen ning ati. Dewi MC ini mbok kon lah apa Lho lho karo ya. panjenengan boleh karo Pak Hardono boleh. Oh nggih. Kali Pak Ardono ki Nggih. saged. Prayogi kalih Pak Hardono kemawon. Aku Padune gak rapal. iso. Padune ora Aku rapal karo ya sampean rapal. wae. Oh, nggih. Padune ora rapal. Ora rapal ngono kuwi. Pun bebas. Ayo semangga. Sawindu. Ya. Rino